Beh, saya angkare entek banyak rutan. Hal biro ya. Beh, wis tanggal 32 ya. Iya. Beh, itu di rumah Pak Matri direne nagih. Ya apa sing dudu kan apa-apa iki. Ana mek siung iki. Masa dudu siunge ae. Iya, yes solusine. Yang ini harus dijigit. Nah, wes ngene cocok. Mantri matang gendong. Nah, ini harus damai lawang tutup. Wes. Arep bolehin neng. Kang Kuncung lek ngomong kaya ngono gak di bahasan wayahnya utang malah kandang disau-sawi jane ning ndi to wong iki. Assalamualaikum. Kang Cung. Assalamualaikum. Ya urusan opo iki? Cuk. Mangkle wong jegere budal lumpuh iki Kang Cung iki. Cuk. Wayahnya aku malah budal lumpuh wong ilang iki. Wong Indo iki.